Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Dewan Juri ingkang satuhu kula bektahi. Para rawuh ingkang kinurmatan sarta rencang-rencang ingkang kula tresnani. Sumangga langkung rumiyin kita tansah ngaturaken puja lan puji syukur dumateng Gusti Allah ingkang Maha Agung. Awit saking rahmat lan karunianipun kita saged makempal ing papan menika kanthi sehat wal afiat. Shalawat salam mugi-mugi tansah konjuk dateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inggih menika Rasul utusan Allah ingkang tansah dados tuladha manungsa ing saindenging jagat. Bapak, Ibu, saha rencang-rencang ingkang kula tresnani. Tepangaken nami kula Ainus Sofia Bidayani saking UPT SMP Negeri Sedoso Gresik. Ing wekdal menika kula badhe ngaturaken sesorah kanthi irah-irahan ngleluri budaya Jawi. Budaya Jawi menika salah satunggalipun warisan luhur saking para leluhur kita. Ing salebeting budaya menika kathah pitutur luhur, nilai-nilai becik lan tata krama ingkang kedah kita uri-uri. Umpami ing salebeting urip saben dinten kita kedah ngeterapaken unggah-ungguh dumateng tiyang sepuh saha ingkang luwih sepuh. Menika minangka wujud hormat kita dhateng leluhur lan tandha yen kita taksih gadhah budi pekerti ingkang luhur. Ananging ing wekdal menika budaya Jawi kados saya luntur. Awit kata pengaruh saking budaya manca utawi budaya liyan ingkang mlebet lan nguripi urip kita. Kita asring ketinggal bingung lan kesupen kalian budaya kita piyambak. Dados inggih menika tugas kita sedaya menika para generasi muda kangge ngrumat lan nglestarenaken warisan budaya Jawi. Kanthi cara menapa? Kanthi nindakake unggah-ungguh lan tata krama ing saben dinten. Umpami saged gunakaken basa Jawi ingkang trep, nyinau aksara Jawi utawi malah melu ing kegiatan kang gegayutan kalian budaya Jawi. Kadosta gamelan, beksan, wayang, lan sanesipun. Menika sanes namung kangge dados hiburan. Nanging langkung saking menika salah satunggalipun cara kita kangge nguri-uri
warisan budaya Jawi. Supados boten ical lan tetep lestantun kangge generasi ingkang badhe dumugi. Cekap semanten ingkang saged kula aturaken wonten ing wekdal menika. Mugia kita sedaya saged dados tiyang ingkang tresna lan saged nglasantunaken budaya Jawi kanthi sae. Menawi wonten kelentah-kelintunipun saking atur kula nyuwun agung pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi